sifat karepe dhewe. Mangka anggro sumbar Jingling Malondo guntur ketuk Mokang jolori dilumembak penyu kumambang wonten di balan iki kadhawuh Yai Patih Harya Sengkuni sediamu kabela patine wong atwamu biyen Prabu Supala iya ta iye kowe anak Prabu Supala war malsake sedane wong atwamu kowe ora ngerti bapakmu Prabu Supala kuwi patine rikala sesaji Raja Suya bapakmu sing maten ya Kresna kae pupung Kresna wis tangi le turu ndak patenono rampung ngono lenggah kemawon Prikata sang Gatotkaca kinon mapak arka siwi sang Sri Kresna manahar mamuti ong saktinira sang pekik ing ujaran wang-wang semu Garacita jroning cepa ora tau weruh wong ketemu mentel ki wong aku ngadeg
melu ngadeg aku dodok itu dodok. Karo brengose dipelintir. Gus, sapa kowe? Tinakon pupung kowe isih urip. Loh, jagake patiku to. Sapa aranmu? Ratu Cedi Prabu Praswapati. Ratu Pringgondari Prabu Anom Gatotkaca. Ayo, ora susah tidak jelalatan kaya maling. Apa sediamu? Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati tiyo. Aku putra swargi Kanjeng Rama Prabu Supala, bapakku sing mateni Kresna. Kalau sesaji Raja Suya mati ning pasamuan. Anake lanang ora trima. Ora dipareng apa? Muni yo, yen ora dipareng apa? Agal gelem, alus gelem, rawa gelem, ringkes gelem. Tebuak dadamu, putung igamu. Kelakon pegatan dasmu ditakon dosa. Oh
yayah sinipi jojo bang mawi ngowi netra kocak ngundarandir wedanani rombran nang pindha kembang ora wari bang lakon ngusul bapakmu yang neraka jahanam kuwi Gemira caritanira muni naga makikian kumambang katonku mawang wisanyana nampak gisih nau cikro marang risang bayu dewi ladala bujreng boleh selanat setan podo kegujikan kowe sing tak goleki kowe sing jeneng Bratasena iya apa ora tedheng kali-kali pancen aku Bratasena ya Werkudara Ratu buta gemprong-gemprong turu dalan sapa kowe? Bapakku mbiyen mbok pateni. Kowe ngerti apa ora? Bapakku biyen Ratu Ekacakra. Prabu Baka patine mung karo Bratasena ya kowe kuwi. Aku tang wirang nyaur-wirang utang pati nyaur pati. Anake ora trima. Ora trima kowe arep apa? Nglebur centang lara pati. Bosen ngembut legine gula. Kowe wis surem nyawang soroting kesreke iki. Ayo. Yen pancen jaluk nusul gerangamu tak susulke. Yang neraka jahanam negare katiku. Maju mrene lak serampat ilang nyawamu kowe.
Weh. Wah, Wedian. Yo. Yo. Weh. Kacarita lumajar Prabu Duryudana rikala semana ingkang sakit kelawan Sang Bima. Prajarira Prabu Duryudana ngupadi papanira ingkang raka Prabu Baladewa kagya tarak brata ngeningaken cipta wonten Tlaga Dwitawana. Tandang Sri Baladewa nenggalanira pamusti ing asta mungwing rengganing swadana mangsa prapa ing rananggana naranggana mulatri krodha Kyai Pate Pancatnyana kinen mangsa patuk kridanira dwi panggung undha dendha Koko Prabu pejah kula Koko Prabu pengayoman kula nggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kula nyuwun sabyantu Koko Prabu
menawi kula mboten menan biyantu. Aduh, Koko Prabu. Kula trimah pejah kemawon. Sauger patuko Kanjeng Koko Prabu ingkang mejahi kula lila. Sampun ngantos kula dipun pejahi kaliyan Werkudara. Monggo pejah gesang kula Kakang Prabu. Monggo Yayi Prabu lenggah rumiyin. Lenggah ingkang prayogi. Ora tu kok gembeng. Ora tu kok cingeng. Monggo lenggah rumiyin. Iya. Koko Prabu, sewu lepat diagung pangaksama paduka njing Koko Prabu. Wonten menapa? Wonten menapa? Yayi Prabu ngribeti anggen kula tarak. Awon-awon kula menika nyengkuyung kaliyan Yayi Kresna anggenipun tapa nendra. Kula ngeningaken cipta wonten tepining Tlaga Dwitawana menika ideping tekad. Kula nyengkuyung kalawan kadang kulanem Yayi Kresna darbe kewajiban ingkang awrat. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya. Bubrah langkrah nalare Prabu Baladewa amargi saking paduka Yayi Prabu ingkang rawuh menika kala wau. Nuwun sewu. Mukanipun Yayi Prabu kok biru erem. Tutukipun kok radi mencos. Menika kemawon sampun mantun. Kala wau blas boten saged omongan. Boten saged nedha. Nggih, namung ngombe kemawon. Sababipun pun pisakit kaliyan Werkudara. Kula pun Jwatasi boten kanten kan lho. Jwatasi kaya nggon cangkem mbok liyane ngoten lho karo kula niku. Mangke piye? Perkawisipun menapa? Kakang Prabu Kresna dinten menika rak sampun wungu. Nggih, kula sampun mireng kabar, Yayi Kresna sampun wungu. SD ning manah kula menika kepengin badhe mboyong kelawan Kakang Prabu Kresna. Kula badhe mboyong kaliyan Kakang Prabu Kresna ideping manah kula. Kula badhe masrahaken negari Indraprastha. Kula badhe masrahaken sepalihipun negari Ngastina. Ndun. Pun kaset. Kene apa yen Panjang Prabu Duryudana Wirila kok ora biyen-biyen. Ngaten Yayi. Baladewa iki aja diapusi. Ibarate sampeyan iku wong nyilih karo Prabu Kresna. Kresna niku enten sing duwe sapa Pandhawa. Nek Pandhawa nila sampeyan bejo kemayangan ora entuk ya wis, kudune nrimo. Nyilih kok nekat. Lah nggih. Sampe sing salah sampe kok lha nggih piye to iki? Koko Prabu salajengipun kula dipun pisakit kaliyan Werkudara. Derdah menika kala wau. Sampeyan padu karo Werkudara. Inggih. Menang napa kalah? Pangestu panjenengan kawon. Memper wae ora. Wong kalah kuwi pamer-pamerke. Yen sampeyan perang kalah ki aja nyalahke sapa-sapa. Ngukur karo jiwa kekuatan. Ngaten. Nek kira-kira sing kurang, meguru. Jagat ki digelar. Gegayuhan niku sing dhuwur sisan. Nek dhuwure penjangka kudu dijangkah, ning kudu ngukur karo jiwa ragane, ngukur karo kekuatane. Ngaten Yayi. Ora atur aja ingah-ingi. Netepke perkara kudu rampung. Panjenengan niku dadi panutane wong akeh. Ngaten. Dadi panutane para kawula nek iya-iya nek ora-ora. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ngaten lho ratu niku. Netepe perkara kaya sepur. Maju mundur. Gendulak-genduli ge iya ge ora, ge iya ge ora. Nek wani gedhok-dhok, rampung. Ngaten Yayi. Lah yen niku dikanteni kawicaksanan ratu ki kudu pinter tenan. Ampun kados jenengan niku. Ratu kok manut pembisik kiwa tengen. Bisik Idurna, bisik Sengkuni. Pokoke sing gawat tenan nek bisik Sengkuni niku. Negara anggere kemalan Sengkuni bosok-bosok. Lah nggih. Nggih pripun? Sampeyan kalah to? Nggih, kawon. Nggih pun, pangsul mawon. Bali. Topose kapan aku iso ngalahke Werkudara? Ngaten. Kuwi jiwa satriya. Oh, golek sambatan rak ngono. Angkah kula lah rak tenan to. Kula to sing ajeng mang sambat. Kula bethek sik sampean. Tekan kene ajeng nyambat kalih Baladewa.
Kula pun ngerti kalih karep sampeyan. Kula mboten purun. Wangsul. Wangsul mawon. Piye kartuku mati lho nek kok ngene iki. Pun sampeyan ajeng ngendika napa? Nek tak cegati sampeyan ajeng ngendika napa? Inggih Koko Prabu wangsul inggih wangsul. Namung Koko Prabu sriing manah kula. Perkawis kula dipun pisakit pun antemi. Werkudara mboten menapa-menapa namung sriing awur-awur. Sumbarang ampiyak awur-awur urun. Ayo Kakang Duryudana. Ora menang tanding karo aku. Anane kowe wani karo aku mergo kowe duwe jago wiring kuning. Ya toh? Kowe duwe jago wiring kuning, Ratu Mandura. Ratu Bule ora tak jejekane pisan. Tak kemesi niku. Werkudara parah. Wah!